Lho rek, telepon yo. Tanah kafling murah siap bangun. Nah kene iki ukurane bervariasi, hargane mulai 32 juta ae. Nah iki harga promo. Nah kene iki pembelian iso cash iso kredit tanpa bank. Nah langsung indos. Nah kene iki DP-ne mulai 10 jutaan ae. Angsurane flat selama 4 tahun. Cara ngono tanpa bunga. Nah, lokasine nang kene iki wis siap bangun. Nah, sing pasti PJU. Nah, iku. PJU apa? Penerangan jalan umume, musolae wis ready, banyune wis ready, tanggane wis ready. Kena dijak rasan-rasan, tapi sing positif aja negatif, golek gawe yo. Nah, nang kene iki rego 32 iki mangko wis free balik nama surat. Dadine pen tuku langsung balik nama surat. Nah, pembelian cash sistemnya kayak ngene, tak dudono yo. Uang masuk 50% utawa 15 juta atau 20 juta langsung proses balik nama surat, setelah surat jadi langsung pelunasan. Nah nek pembelian kredit iku DP lunas baru perjanjian nang notaris utawa IJB notaris iku wis free teko kantor. Dadine wis enak gampang yo, mudah. Nah kene iki lokasine wis siap bangun, sing pasti tanggane wis ready, engko bangun omahe iso sak karepe pen dhewe utawa pen iki aturun dhewe yo. Oke, informasi lebih lanjut iso tak takonan deskripsi. Nah, untuk super lokasi, Bandino wis, prekamat, kawan dibuka yo. Wis ngene kasih suwe bener pen kok. Bener Mas, mesti dewe apik.